Surat Tabarok kan kanggone ngene. Surat Tabarok iki kanggone dadi nggo nggo mbela supaya nang alam kubur. Nang alam kubur kapan anu kan termasuk tim pembela mau apa termasuk pengacara. Jadi sapa sing maca Surat Tabarok supaya nang alam kubur bakal dikai alam padang. Bahman dadi musafir mulai 8 pinten, Pak? Tahun 85. 85 nggih, Pak. Bu, 85. Sak niki kok ya ampun wonten nek 35 tahun, Mbah. Asli asli mana, Mbah? Asli pundi? Banyumas. Banyumas niku pundi? Jawa Barat. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Termasuk tingkat karsidenan. Pun keliling wali pun di mawon, Mbah. Para trimo wali so sanane wali. Sanane wali. Zaman semono kae. Memang zaman musafir memang yo seneng yo susah. Senenge kan jadi musafir istilah kepethuk mangan nang sak pinggir-pinggir embung ngono termasuk ya termasuk kenikmatan nggih kanggo wong musafir ta kanggo wong orang-orang sing ngene-ngene iki motor-motoran kaya-kaya istilah nyawang kaya tingkatane aku kan jenis iku sing jiwa kurang kurang cara hati nurani kurang kurang pengalaman. Kamera jiwane Aulia kan. Punya tanah apa sobib. Jamane koyo orang terkaya nang Jeporo nyatane yo. Kehidupane musafir. Padahal apa sobib dunyane kan pirang-pirang. Montor ngene ora cukup siji loro. Anak putune jeneng montor koyo yang kurang tapi aku. Pernah enggak makan berapa lama, Mbah? Nate mboten ndar. Nek soal mangan prasaku aku yo bolak-balik sing ora itu, Mbah. Nek 5 hari berturut-turut nate mboten ndar, sering, Mbah. Tapi cuman pian punya ya Gusti lu ngai kekuatan. Jenengan mboten nate ngeluh ya Allah, musuh gak mugi. Yo ngeluh tapi ngeluh secara hati nurani. Terus pas hati nurani kok langsung cek wonten nanu, Mbah. Wonten ya tetep ono. Biasanya saking budi, Mbah. Ya mbo ndelah ya teko ana saan. Ya tak koyo yakin Gusti Allah sifat kan milih ora ya tasik. Memberikan rezeki dari arah yang tidak diduga-duga datangnya ya, Mbah. Ya kuatir. Kanggone wong musafir mbon-mbon kanggone wong wong sing tingkatan bisnis sing ngene. Kita depan itu ada yang main orang Arab kita lo terus ngelalar no makhluk pesaan ngeri okay. Rian bapaknya nggih musafir, Mbah? Sing musafir ku mbahku mbah mbah aku kan dia kan pegawai PJK darah Sidar jadi racap. Jadi wong tua aku, wong tua bapak aku aja ini kan wong Cilacap. Cuman wong tua aku, ibuku wong Banyumas. Jadi aku umur 3 bulan, istilahnya terus wong tua aku, bapak aku meninggal, aku diboyong yang Banyumas ini. Pas melampah ngoten niku mboten nate disuwuni tolong tiang, Mbah. Nambani yo. Sering nggih. Jenengan apakno biasane, Mbah? Ora yo paling kaya banyu. Toyo. Kaya banyu ta kon ngeten. Mboten wonten anu, Mbah. Jenengan amalan khusus napa, Mbah? Selama musafir, Mbah. Pengantos saniki lah. Amalan khusus aku biasane maca selawat. Sholawat nggih. Sallallahu alaihi wasallam.
supaya dunianya aja nanti keteter, aja nanti suruh. Tapi ya bukti hanya, nah memang selawat kan kanggo kan itu kanggo urusan kebiarin dunia. Biarin dunia. Oh berarti ini urusan dunia ini selawat bang? Oh selawat ya. Dan surat waqiah. Dan surat waqiah. Makanya leres nih gue, terusnya Mbah Gofur nek pengen sugih dunyo brono, sholawat nariyah ping 11 angger bar sembahyang ngoten nggih Mbah nggih. Tapi aku cocoke nang ngene waqiah. Waqiah nggih. Berarti benten-benten nggih Mbah nggih. Heeh. Nek sholawat nariyah aku kurang anu. Monggo tanduran ki ora sing ora begitu anu. Ora begitu subur. Sing anu nang waqiah. Waqiah. Yo ono sing maca selawat nariya istiqomah piro kae nek dalu kaya 4000 440 Pak. Nggih. Ono sing senengane ana ngene waqiah, ono sing ana surat Yasin. Ono sing senengane surat Ar-Rahman. Bang, nek pas melampah ngoten niku lak kadang pas gua pepet pengen mangan terus meron-meron dungo tiba-tiba wonten panganan wonten niku malah ndadosaken yakine jenengan kali Gusti Allah mboten tebih nggih Bang. Iya bener. Mboten tebih berarti nggih. Ten pundi Bang? Yes. Ten awake piyambak nggih berarti. Nggih ten pundi-pundi wonten Gusti Allah nggih. Malah semakin yakin ngoten jenengan. Keyakinan karo kita. Soale kan nek kula ningali jenengan kan mboten ate nyuwun-nyuwun ngoten niku. Mboten ate to, Bang nggih. Kaya aku ya rasane. Mboten seneng. Jenengan kok nyapu terus mboten makom-makom. Ya memang wis. Napa sing gerakno niku napa bagi ten kita? Titahe karo sing kuwasa kon. Oh. Ngoten nggih bagi berarti. Ketareng. Iya wis cara mono wong yo ngomong sing ora ana yo ora usah direken. Nggih, nggih. Ten riki nyapu, tentu musuh nyapu. Yo ngono kan. Nggih mboten diupahi napa-napa, mboten napa-napa jenengan. Ora mengharapkan pamrih ya, Bang. Pamrih karo menungso perkara menungso engko teko-teko ngedhuwe iku wis makane wis sandi. Wis diatur sing kuwasa. Tapi nyatane kehidupanku walaupun iku aku soro. Maksudnya soro nang di bidang jasmani. Jasmani. Tapi kan rohani kan ora. Ayem Bang. So, iya sakinah jiwa. Sakinah jiwa. Iya bener. Nek bidang jasmane kaya penampilan. Ketoke soro. Kaya wong ora bener. Ngurusan ngono kan. Aku tak arek kan. Nggih. Wong jadi gawe lor. Aku malah jiwa terhina karena aku tambah seneng. Ngoten nggih. Dianggap mau bintu ngoten tambah seneng. Kok ngoten pripun, Mbah? Lah yo. Wis ora ngurusi dohir, Mbah ya. Wong Gusti Allah ora sifatnya kan ina akromakum mendalori atko. Nggih, leres. Ngukure saking takwa, bukan saking nopo-nopo nggih, Bang. Ana kan orang memandang segi pakaian. Nggih. Sing bisa membicarakan hati nurani. Hati nurani. Kadangkala sing periode saiki kadang-kadang wong-wong sing berjiwa merasa dirinya mulia, merasa dirinya pinter. Kadang wis akan ape-ape wis kaya-kaya nganggo papan sing rapi kethu putih ngono merasa dirinya mulia. Nggih. Okay. Iku tak sawan. Masih mbawit ya. Mbawit. Ana umur semono-mono jiwa perasaan polasasi orang tua. Padahal klambine putih-putih kabeh, sarunge putih.
diwalosi kok ora iso tuh. Padahal niku sing paling penting nih, Bang. Paling penting. Bah, nah nek saat ini jenengan yuswa pinten kinten kinten 65 kelahiran. Oh, kelahiran 65 nggih. Kelahiran 65. Seket papatan bali. Tapi nyatanya jiwa kon nggih nggih. Wong netral ya awet. Heeh heeh. Umur sangi sangi dorko kadang-kadang ora putih putih. Nyatanya aku ya awet. Awet nem nggih nggih. Nah, cap aja dengan terliki mana? Pulau wet alit rin. Awet nem ya sen. Kehidupan seneng. Seneng ya bang, gih. Rohani ini tertoto. Apa mana nih coba? Punya istiqomah membaca surat Yasin tiap pagi. Pagi dan sore membaca istiqomah kerjanya satu kali. Iku kita lo ngai kesenangan rohani. Nanti niki dia malakan tiang-tiang buten buten apa napa pak? Ya rapopo. Buten apa napa gih? Tapi harus punya istiqomah. Istiqomah sih penting istiqomah. Istiqomah isu sore. Isu istiqomah sore istiqomah bisa bisa. Iku bukti dan nyana sampean bukti akan dari. Bukti kalau aku ngomong-ngomong kosong. Bukti akan dari kala bu hati nurani kau yang dirasa sing gembira. Bahagia kata lagi. Bahagia. Iku nek nggak percaya istiqomah. Cuman kan jiwa malesnya kadang-kadang uang jiwa malesnya sing kadang-kadang armada serati hatin males tapi ini di komen salah ya memang itu bener enggak.